Bapak sinten nih? Bapak Subhan. Nek di bojo loro Mas Mat. Oh, bojone kathah ta, Pak? Sesarengan New Mulya Pamor. Nggih. Bapak Pak Pinsan niku nedhi napa sih? Oh nggih, mantan iki nggih. Racakan Banyuwangi. Didukung BT Audio dan juga Ambassador Channel. Dan juga ada Wong Gendeng di sana. New Mulya Pamor. Matur suwun. Abang biru lampune disco. Awakku rumas mikir pojok loro. Bojo sing anom njaluk disayang. Sing tuwa njur wegan ditinggal. Siram mumet rapi guru. Adem tresno mas uga adem wektu. Mikir putuhe, mikir belanjane. Njur saiki bingung sirahe. Telung dina mule rono. Telung dina bali nang kene. Aduh enake mas. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sawer-sawer. Sesarengan New Mulya Pamor. Didukung Ambassador Channel. Kerajakan Banyuwangi Rina wengi sing tau sepi. Lanang wadon agegani ngilangake susah hati. Langganing pasir-pasiran, sembyur-sembyuran reredoan. Ami mangan selonjoran, lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan ning pinggiran, gandeng pasisir kerajakan. Bisik-bisik semayanan, matra janji urip bareng. Sirsiran ambi gandengan, gending asli Banyuwangian. Sirsiran ambi gandengan, gending asli arek Mulya Pamor. Cek ya. Ci Ana panyuwunan. nggih. Samboyoan Cak Mat.
Nggih. Santai Mas Bos. Uman kabeh kok iki munggah kabeh ya ora apa-apa. Nggih, samboyo kalajengaken Kalih ngerantos pesinden. rendah teles. Ayo. Kendange mati, Mas. Kendange mati. Aku ngalah dudu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur dudu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang. Dudu mergo aku wis ra sayang. Aku mundur dudu mergo tresnaku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang. Arek kae rondo teles. Ngerti tandake rondo-rondo to. Mboten kula perawan kok. Cik. Vokal kabel ijo, Mas. Gak muni nang kontrol. Abot. Ditinggas. Sampun. Sugeng rawuh Mbak Is. Sugeng rawuh, Mas. Nggih, telat pesawate nggih ya. Jen iki mau mogok, Mas. Mogok entekan persbensine. Nyuwun lagu napa niki wau? Rondo teles. Nggih kok ngerti ya. Nggih. Digoyang bersama Mulyo Pam. Cek. Yo, Mulya Pamor. Yen awak
Gutut manggung pawuger asmara dana atiku bingung sing tak suwun ra rumangsa yen teles aku betuke dandalan ganti manten sepasar kok wis kekenal Loro prangsa disuntik ora tumomo Loro kangen dijamoni kok malah nemen Loro rindu dijamoni kok malah ngeluh Bisa mari cak endi yen dadi bojomu Yo rujak tenu ketok-ketokan pipimu pipimu rujak pante kok ketokan janggutmu janggutmu rujak minggu ketok-ketokan dandamu turu jam 12 langsung terus tak pateni Napa malih Pak? matur sembah nuwun Oh gantos, sembah nuwun oh Pak. gentosan Madiun Ngawi Pak. nyuwun kuning apa bapak Madiun Ngawi iya sesarengan New Mulya Pamor didukung BT Audio dan juga Ambassador Channel. Oke. Dek Dini Dalam Mas. suarane rada entek gak tau prei Alhamdulillah. meni pindah nang Bulusari Gempol Pasuruan Dek Dini Madiun Ngawi nggonku dolen ora bakalan aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake yuk biyen jaman semono kowe janji karo Dini nanging nyatane kowe ngingkari janjimu biyen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning bokongku yen aku kangen karo sliramu masa tak sawang-sawang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku nggih matur sembah nuwun Semoga Bapak ingkang nyuwun lelagon ing siang menika sesarengan campur sari Bapak niki Mulya wau di Pamor. kehilangan. Dadi kehilangan kali rujuk wau Mas Mat. Kehilangan kali rujuk. Nggih, kehilangan kalajengaken rujuk. Camat sampean kate rujuk mbek sapa? Rujuk ta? Heeh. Rujuk kali Desi, kali Is, kali Dini tak rujuk kabeh. Wah, bojone telu laan. Oke. Gelem tah sampean? Dini gak gelem dadak nomor 3. Gak gelem lah iku pinggirmu. Nggih, Ayo, Mas. semoga kehilangan Sumba Mas Nur.
Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Walau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Ku tahu rumus Dunia semua harus berpisah, tetapi ku mohon kuatkanlah. Bukan aku mengingkari apa yang harus terjadi, tetapi ku mohon kuatkanlah. Sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Rujuk Mas. rujuk. Semoga Mas. Maksud hatiku datang kemari untuk mengajakmu rujuk kembali. Pikirkan dulu maksud hatiku, ku tak mau nanti bercerai lagi. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Oh sayangku, aku tak mau. Baru kini ku terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang kesalahanku yang dahulu pernah mencuekkanmu. Semua itu telah berlalu, kini mulailah hidup yang baru. Apalagi Pak? Nggih matur sembah nuwun Bapak Kan dhisik. Ayo. Mungkin sonten wonten Oh, Bapak Babinsa. musike. Nggih. Nggih, monggo gilir gumanti. Gilir Gumanti Mbak Desi. Nggih. Sakniki wayahe sinten? Semua Bapak Suwa. Masalahe mboten suwarap nama-nama. Bapak Suwa niku sing pundi nggih? Bapak sinten Mbak Dini? Pak sinten? Bapak Suwa ta namanya? Bapak Tamin. Bapak Tamin. Monggo Semoga Bapak Sumangga. Tamin. Bapak Tamin. Monggo mriki sampur panjenengan. Bapak Tamin Hati-hati. saka Mojosari. Monggo mriki Pak sampur panjenengan yo Bapak Tamin. Kok mentalane lho, sepuhe ngene dieret-eret karo kanca-kancane. Nggih. Podang kone. Napa? Podang kone. Napa Mbak Desi? Podang kune.
muni. Oke. Samboyo jaran. Matur sembah nuwun Bapak Tamin. Salajengipun. Salajengipun Bapak sinten mantun iki? Bapak Bambang. Semoga Pak Bambang suwe ora tau jamu Pak Bambang kotonge sokon wis suwe Pak Bambang gak tau ketemu pisan sing penting rukun yo Pak Bambang. Nggih. Sing kilen dhewe senengane pentol Pak Bambang. Nggih. Nyuwun napa Pak Bambang niku, Mang? pentol, Mas. Oh, nyidam pentol. Oh walah ngono ta. Meteng ta, Dek? Oh iya. Dane mete 8 wulan sewekan. Semoga Mas. Yuk, boleh apa-apa. Didukung BT Audio dan juga Ambassador Channel. Mbak Mindul punya. Bojoku meteng 3 wulan saben dina jarene nyidam saben njaluk kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu Mas, wetengku cilik mbok gawe lemu. Kowe seneng go gawe wong turu, ra diwehi mengko kowe nesu.
ayu dhewe Dewe kena ngomong apa sing mbok karepno jeneng tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang tapi janji keturutan bukan pingin pentol sing ana endoke beis pingin pentol sing double endoke desi seneng pentol endok sing akeh emine saiki tak takoni bini pingin pentol ra ana endoke mas bini pingin pentol sing gak ana endoke bini pingin pentol endok sing double emine monggo Bapak Babinsa Semonggo Bapak Babinsa. Kapan lagi, Pak? Bapak Babinsa. Bapak Kasihati. Ya. Monggo mriki sampur panjenengan ana landak kecemplung geni. Aku duwe pacar tandak saben dina jengkelno ati yo kaya dini Sambel kemangi Cak Parto. sambal kemangi Samboyono lho. Desi arep pinjaran. Sego sambal kemangi Ina apa wong urip ana alam dunya yen wegah ra kusa urip ra bisa mulya kudyangane rama lane pune sregep nyambut gawe ojo lali Gustine
Monggo Pak. Nggih. Oh nggih, monggo Bu. Jenengan minggah. Sarung jagung Bung Karno, ibuke nyuwun apa niki? Oh nggih, sawo gletak Gerajakan Banyuwangi Cak Mat. Banyuwangi Cak Mat. Nggih, es degan. Ayo, petang gelas. Gledak. Ayo Pak, monggo gledak. Bire sakrat. Ayo njaluk gledak kadhikan. Jenggele bali maneh karo kontore yang kandel manuke apa manuk kodang menclokane wis gedang aja menclok wite gedang menclok sing panjak kendang Gledak Pak. Nggih pundi? Pundi sing didamel gledak? Iki lho gledak iki lho. Pundi Pak? Iki. Biren ndi Pak? Iki lho Bu, sing gledak Bu ya Allah. Ajeng gele. Ajeng gele. Ajeng gele. Bali maneh arep kondoria kandul manuke apa manuk cipret menclokane gone aja menclokane. Ayo Gerajakan Banyuwangi so asik Goyang dong. Kuliah apa? Digoyang kembali. Iki sarunge jago
Banyuwangi rena wangi sing tau sepi lanang wadon anakane ngailingake Susayati longgo ing pasir-pasiran sembur-semburan ralituan ambek main selojoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ning pikiran pikir pesisir karajana bisik-bisik semayan nanging janji urut parah ser-seran nambi gandengan gandeng asri Banyuwangian ser-seran nambi gandengan gandeng asri Banyuwangian. Nggih, monggo Pak. Nggih, Bukot. Halo. Niku kok betul jaran ke dengin jaran ta? Nggih, lah Oke. panitiane kan nyuwun Mbak Desi sing jaran. Nggih. Nah, Saged ditambani napa mboten nggih? endi? Kuda lumping lah niki Mbok. wau Bapak nyuwun kuda lumping lah. Pen disuwuni Bapak kuda lumping nak. Samboyo ta. Heeh. Nah, ayo Sol. Pen kudu jaran sing enak. Ayo. Aku sing nyorong kok ambek Mbak Dini. Mudhun nang Bapak panitia. Iya, ayo. Jaluk sangu. Kudu isok siap Bapak panitia. Kali Bapak ijo-ijo iku lho. Ayo. Ayo Cak Mat senggak ono Cak Mat. Iya. Enak. Hei Desi. Disenggai biasae setelane. Ayo Din. Anakku Din sing ganteng dhewe. Senggak ono Mbak Desi jaran. Kalau bapak kalau Des. Ayo Waisal, Mbak Desi gedang ono nak sampai dadi. Anu to kalau. Apa ora ngerti rasa ati iki biyen kowe tau nglarani tatu wis mari ra arep baleni Dimas aku wis ora suti Wes sak sandinane mung mikir ning kowe mergo aku durung bisa lilo. Ayo Desi. Sawer jarane njaluk disawer. Kabeh dadi bubrang Kang Mas jujur. Awas meneh nek jaran ke stadion. Oleh gak iso waras. wingi aku tenanan sayang karo kowe nanging ngopo sayangku tinggo dolanan kowe Ngapurane ini wis ora suti.
aku gelo ninggalke kowe mergo milih wong liya. Desi carane gak dikempit ngono gak gelem, tekek kangkangan. Purane aku wis gawe loro. Desi carane jadi bekakai. Aja mbok baleni. Carane jauh ditumpaki. Ayo Bapak Tamin, Bapak Tamin. Pak oh ya. Ayo Bapak Supar sing di kawasan Mojosari. Jaran apa sih kile? Jarane jauh ditumpaki. Ya apa nih numpak jaran? Jaran rondo ayo. Pangapuranen aku tolong aja kepeksa tentino mung golek kesalahanmu. Awas aku cen klera-kleru tresnani sliramu. Aku tasing ngaladik dini aku salah bar nesunan ojo bubrak. Opo kowe ra eman-eman Julio Pamor tipe tangi kabeh dilakoni. Aku sadar kowe milih bertahan. Sorry aku mung mikir koku. Ayo ger orang ngetekke kabeh perjuanganmu. Dini Ayo sawer-sawer bos. akoni aku kleru. Aku ngerti kowe wis kecewa. Bertahan dengan cara dewasa. Ora kondo yen kowe keloro-loro. Masalah ora Ayo Jimmy. Waraga mulya pamuk. As. Ya. Was. Ayo Mbak. Asik. Waraga mulya pamuk. Sabar-sabar. Was. Ayo Mama. Goyangannya bagaimana esok ingin mener perasaan ini bungakan mekar terlalu melanda. Yang ku tahu Ayo untuk Bapak Yuli. cinta Monggo Bu. Bapak Yuli. Ah, gini ku sing Semoga. jaran Bu. Monggo Bu. Bersama Ibu Tamin, semoga. Jalani seperti apa? Bunga nang makan. Goyang kabeh. Pasti kemarau melanda. Bunga kan mekar
jatimu yang ku tahu. Monggo semuanya keluarga besar para bakul Bapak Damen digoyang. Ku ingin kau merasa tentram Awas. bila berada di sampingku, karena diriku Ayo kok bagus. sangat Wes wae aku menyayangimu. keleler. Slow ho. Akan membuktikan cinta di hatimu. Segila kasih setia Sing pedik selama terdik. ku pinang dirimu sebagai teman hidupku. Gorengan Janjilah sak stadion. kasih Semoga setia bersamaku. Jangan pernah bagaimana esok Ku tak ingin menerka Warogo perasaan Mulyo Pamor. Bukan tahu hari ini ku mencintaimu Was. Bergoyang Yang jaranan. ku tahu ku sangat menyayangimu. Biarlah semua Apa adanya, bukakan mekar, mesti kemarau melanda. Bunga yang mekar, Awas solai. kemarau melanda. Ayo bagus. bukan ku ingin memastikan aku cinta sejatimu. Yakinkan hatimu, aku tatap diri yang engkau nantikan. Ingin kau merasa tentram bila berada di sampingku, karena diriku sangat menyayangimu. Ayo goyang adeger. Was. Ku akan membuktikan cinta di hatimu. Satu rasa menggapai bahagia. Ku pinang dirimu sebagai teman hidupku. Ayo digoyang semuanya. Janjilah kasih setia bersamaku. Jero saking Prajogo saking Busono Iro Lali bakal janjine, Mas. tumindak becik kumiroy Pak Yu. Seranganyu mulya pamor. Ada jaran wedok seket. Warogo Mulyo Pamor. Was. Ada Desi. Oh. Lali janji nih Mas. Iya. Besti kudu ngono. Kok besti sijine? Oh iya. Pamor, asik. Ayo nang sini. Jaran meneh amen mbek ibu mlaku kok kene. Ayo yo. Tarik. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ing taman aku. Kayak ngono sing kepiten. Nganti ling sengene. Dino pak jaran maneh. Aku Lah ngono. Lah ya ngono. Wes sip. Aduh. SMS nambah. Yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku mangkel yen ketemu
Ayo Mas Jimmy maju. Ayo maju. Jono kowe lunga karo ati tangiyo. Samboyo Mas Mukri. Tiara. Samboyo.